dokter nggih berarti. Nggih. Pangestunipun. Bedane dokter kali dokter niku napa, Mbak? Bentennya kalau dokter itu S3. Dokter itu kan nyontek. Dokter ki itu S3 program setelah magister. Oh, magister. Yo sak ndure magister. Niku nggih nyontek. Ora nyontek nek iki dokter kok ya panjenenganipun ingkang minulya Pak Nggurin sak keluarga. Ini pun miwoho dauping sunu utawa siwi utawa suto. Ya iki panjenenganipun Mbak Mela kalian Mas Aziz. Mboten supen nggih menika ngekarke Mas Rian kalian Mbak Lia. Ya. Muga-muga dadi keluarga ingkang bagya mulya kabeh. Tur sakinah mawaddah warahmah. Le. Amin. Malah engko dipacutke ruwatan Murwakala. Ya. Jadi tegese ora mung gelar wayang kulit kinarya tontonan lan tuntunan kaponyata uga tatanan ya tetep dinyanyi nyatane adat kabudayan sing diarani ruwatan ya tetep dienekke. Oh ngono. Kuwi ndonga liwat dayaning bedoring kabudayan. Le. Yen liwat aku kelingan aku bokae kresnya biyen tak goleren coba ngateka nek enek tulisane wacanen kaya gubuk kan duwe asmara lho, Tru. Ya. Karo sapa? Karo sapa lemu? Tanpa nyimpen mati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kepak crita tengah wengi nganti ya kaya ngapa jereng tangane sisih yo ah yo Kris. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Ya iya yo. Ing jaga kebak tulisan. Oh ah jenenge yo gak cangkeme adem tresno ayo gak tanpa
Cung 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 cung. Loh. Oh. Kebak cerita nganti loh bang ya iya iya Mbak Krisnia wis nembangke Gubuk Asmara kanthi sukses. Ya. Nyatane dikolaborasi karo musik ya. Musike mek udat-udut iki meneng areni kok ya. Mumpung ning Gondang Legi kok. Heeh. Dadi matur suwun. Mbak Krisnia wis Gubuk Asmara. Tapi njajal Mas aku gawekno sing enek hubungane karo asmara ya kuwi Lintang Asmara Mas. Pelok barang. Nah. Iki ben ditembangke sapa ya iki mau? Mbak Ika Antonia ben duet karo anu. Ben melek lek esuk sapa lawa. Ya kene wae, jumeneng kene munggah rene duet karo Mbak Ika Antonia. Siang pantara ratri hamong eling manis sing ati ngatekon setiaku bisa anduweni marang sang Tyasu Laksmi rasa kangen hang limputi lintang kaya rokokane lawa dul bayane datang balenjani janji supaya mati supaya pati ya wong wong ayu tresnamu oleh jamu ponakane dhewe kok tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal loncat saka raka wis tresno ora bisa dipisahno ora bakal dipisahno tangi turun buat warga Gondang Legi dulur-dulur Gondang Legi Sutojayan Lodaya oh siang pantara wong eling manis marang sang Tyasu Laksmi aman bulan dadi saksi upaya nekatan
nyoba oncat sakaraku wis tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Oke, terima kasih Mbak Ika ben pinarak sik wae. Nggih, Aja mok Bos. gandoli. Wong ya sak nembe sinden tugase nembang kok. Panembang pinarak beni rasa mok gandoli. Mas yo kowe cara anune iki hormat karo Mbak Ika ning ora usah digandoli ben pinarak. Aja digandoli rena-rena. Ngono. Dadi sak ora-orane Lah piye lho Bos? nyapa to kok tilang Pengen ketok pewadang ngono kok pengen gandoli piye? lho maksudnya aja digandoli men. Lenggah sawetara. Masane gondal gandol iki rumangsane iki apa? Rumah aku kene lungguh kene kowe karo aku meng ngomong-ngomongan karo lungguh ngono wae. Kowe lek ngatur tilang-tilung ngene nyawang apa iki arep kena dicopet apa kena Tangi dicolong turu, apa. Bos. Ya ora masalah to tangi wengi wengi Mbak Sendur ya. Ora yo Mas perkutute njaluk ya nene ani Wengi Loh. Ya ngajan wektu sithik ning gandeng ki pundutane sing kanggo dalem tetep dionekke. Wajib no. Apa jenenge? Kutut mang Kutut mangkring. manggung. Manggung. Kutut mangkring kaya kowe isuk mangkring. Awan mangkring. Bos. Omben. Ha. Beh, ya ini ngombeni kutut. Kok ngeget-ngegeti? Ayo semangat no. Kowe nek ora anu ngantuk kowe keturon. Lah kancaku umbluk-umblukan sapa? No. Kan tepak tenan. Mbak Sendur lek ngutut ki tek to melok barang. Payo. Bos, Bos. Jan kelingan kutute no. Heeh. Kelingan kututku sing wis tak dol ndek inane lho, Bos. Omben. Kutute lawa. Pas dicet kutute. Tak gantang, Bos. Kutut digrenjeng nek ra wong cakra budaya apa enek. Ben gilap. Ben gilap ndase, Bos, ya. Nyenengne lek gilap. Grenjeng. Kutute lawa Yo. Nah, oe ya. Yo. Kutut manggung mriki pundutanipun Pak Nggurin sak keluarga. Nggih, Bos. Ngubengi kutha sateruse ing desa Lita. Tresnani tetep karo pinarakku sing kedua cara Bali sing kedua. Neng Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh kelinciku aja beda aku terus
bali nang Semarang kok kowe sing ning kene. Klinciku Ana kadang wasana ka. Kok disiapke ramban kedua cara Bali. Engko sing nembang ben Meme sing kedua. Pertama Mbak Yumu wae iki. Lita. Meme iki apamu? Niki nggih Mbak Yu. Oh Mbak Yu. Ya. Lita iki ya Mbak Yu. Wah Mbak Yumu kok akeh men to. Akeh nek. Lek video callan wong telung grup wae yo cah telu iki iso gayeng tenan. Enten Yume. Heeh. Iki Yulit. Heeh. Aku gregeten ya video call. Bareng tak video call bae Mbak Sendur lah. Mbak Sendur sing nampa sing lanang kok nyapa? Video call Sendur nyang apa? Dek inane kula VC sing nampa Mbak Sendur. Lah mok VC sing VC kowe ngono lho malah. Lah nggih. Angger nyawang apa-apa kayak ngeder. Nggih kula VC, HP ku ora sedeng, Bos. Lah terus? Ya akhirnya yo tak pateni langsungan. Piye kuwi maksudnya bom ndi ora bom temu. Ora nek dere iki. HP ku ora sedeng, Bos. HP lawas. Wah. Dere ora enek lho, HP ra sedeng piye lho. Nenando. Wae nembang Linci Utul karo Gondeli Tremos mesti penak. Golek kobonge penak. Lelalo. lajebak lani krasa Nyampung. Oke, bablas cara Bali ya. Montang menting raketi aku awas. dewe kebenteng Ini Meme, jumeneng yo. Ayo Mbak Mimi. Wah. Awas ya. Shooting Bu. Loh, kene iki lho mau jogete wae. Mbak Mimi. Loh, Bali tenan iki. Mripate uwak kiwa, uwak nengen, uwak. Yo. Oh. Ya. Ngopengi kota sateruse ning desa merga aus. Iki Mbak Mimi. Oh. Lolo. Yo. Oke, terima kasih Meme pinarak Ruby. Lawa ki nyambut apa? Kowe ngejak umi-umi aku omong-omongan aku nyang apa to? Apa ta, Bos? Ha lungguh nang kono ya selungguh kok sampe kok aku mau umi-umi. Ora umi-umi, Bos. To jojok kowe ndukunke aku. Kok tenan lho, Bos, Bos. Mas aku. Terima kasih Meme iki cara Mbah. Bali, Bos. Bali. Ini Jadi- membuktikan bahwa budaya kasanah budaya itu bermacam-macam. Lah ya pancen lek kasanah iki pancen yo budaya tenan. Apa ae kenek. Beraneka ragam. Beraneka ragam. Nyatane digarap Bali ya penak. Penak garap jaranan yo akeh sing dadi. Pakan ya Mbak Dur balik pundutane Pak Gurin. Bener, kayak kapannya Pak Yan. Pak Yan sapa batinku? Nah. Ini senengane koplak kok kuntut manggung. Nek kuntut manggung ini Pak Gurin radio nek kula mulih langsung. Langsung manggung. Heeh. pakan no
manuke Masno. Ho. Telekut. Kaya ngono manuke Mas. Ayo Mas, renteme Mas. Ha, oh ya. Out. Mbak omong sak senggake ya kudu nganggo nada, nganggo wirama. Sindene komplit tanpa kecuali. Oe. Iki diponto-ponto ya. Pengrawit komplit tanpa kecuali. Oe. Iki apik pengrawite jan trenten-trenten pokoknya di bawah komando Masno. Semangat. Tenan, ya iki jare pemusik komplit tanpa kecuali ya Plak Pandeganono. Malah jadi warok iki nggak ngopo kabeh. Malah kaya wong bledik maling kok ya. Neno dintekke pisan Cah Ayu, dintekke engko gak genti tak nanjake Mbak Elisa. Ngene iku duruh wae. Nggih to, Bos. Apa? Oke. Oh. Yo. Awas. Sawai jembar-jembar. Matur suwun Mbak Sendur tak liwatke karo mlaku pundhutanipun sing aku andalem Pak Nggoren sekeluarga kutut manggung diaturi kanca-kanca biyada monggo-monggo Mbak Elisa Urkarus Alaso kene wong ayu lho oh Selamat pagi. Selamat pagi, ngaturaken sugeng enjang Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petruk. Oke. PP apa? Lah. Rumah saku Petruk kok PP apa iki ya. Matur suwun lho. Aku terima kasih lho karo panjenengan Mbak, luar biasa sampean iki. Nyatane usum bintang tamu menika nggon limbuk tok. Ning penjen nganti tetap pagi, ngantek saya ini sih tetep ya ki bebarengan karo kanca-kanca Cakra Budaya isih tetep setia menghibur warga masyarakat wonten ngendi kene iki Gondang Legi. Gondang Legi pot-pote tresno Mas Bagong. Karo kabudayan rak ngaten. Mboten nggih kalih Cakra Budaya. Oh ngono, terima kasih. Kula kan yo kangen kapang dulu zaman masih ikut Pak Seno itu jenengan yang dudut saya untuk ke Jawa Timur. Iya, mbiyen Mas kayak sindenmu sapa sing rada aneh lek omong kayak aku ngono. Wah anu to, Elisa alasan gunung-gunung. Gunung-gunung. Ayo tak gawe ning etan ya bareng karo Mas Eno Mayang to iku pas pertama sampean tak jak. Ning ora apa-apa penjane ora apa-apa Dik, gawonen. Heeh.
Alhamdulillah Kula kangen banget Lho, dadi iya, no. seneng kula nek bisa ikut sampai goro-goro niku. Iya, alhamdulillah matur sembah nuwun nyatane iki sinden sing luar biasa lho. Pung, mambungi nang Bengkulu. Pung nang Surabaya. Pung nang Iran. Aja nang kono aja. Melu perang Ono Dadi bom mesiu tok. po. Ana bom tok. Niki kula goleke kanca PK, Ya, ngoten. nggih. Niki PK niku nopo? pelawak kobong, ngoten. kula jobong Sik. Niki pelawak gampang kobong dibong lho maksude ngoten. Kebal. Nggih. tas garing nih kula salep nih tas Rumah saku Mbak Elisa ki cara wayang apa? cara wayang tenan bos Apa? Apa? bojone Condrone. Kresna no bos Heh? bojone Kresna Lah ya jenenge sapa bojone Kresna ki enek bojone Kresna kalau bos Rokmini lho ngawur ya kuwi jenenge Dewi Sepan. Rumah saku ya. apa tunggale Dewi training barang Iya no sisi Dewi anu senengane cacalek dong renang kae Dewi C kae. ya gak kayak wis dipegat bos Rumah saku. saiki ora tau nggo Dewi C Iya, kuwi kobong ora bengi iki kowe. yes lumayan kuru-kuru Oke. yang ngetanget nah Menika ya anu Mbak darah seni, ibuke sinden, bapakmu sopir ya kae. bapakku kuli bos saya mek gandol tok kae iki ora melu nyopir Bapakmu ku ya pengusaha kok ya. usaha tok ora Iya, kasil iya ora apa-apa penting usaha bos ya dongake hasil to bapake kok ya. Jenenge pengusaha penting usaha sik bos kasile keri ngono Iya, karena hasil tidak akan mengkhianati apa kualik kurang usaha ngono. Tidak akan mengkhianati hasil. Nah, ngono karena hasil dan usaha itu saling setia ngono. Kadang ya usaha terus ora enek asile bareng ya. Ya kudu tetep setia. dilalah sing setia sing ra nek hasile kuwi mah lho bos Lah iya. usahane bapakku bos Lah domong. Kowe kok rumah saku tak sampluk rumah saku. Kae setia lho kae masih ora enek asile. Untuk warga masyarakat Gondang Legi, Mbak Elisa, mumpung sik isuk diaturke nggo nyenyeger swasana manut sampean, manut Tetep pelok panjenengan. Pelok barang. Ya. Nggih. Jenang gula ya. Oh, jenang gula. Iya. ora jeneng ketan Wong kuwi tembang lho, Le. Ora. Jenang gula kuwi kowe bayanganmu mek badokane. Jenang gula ki tembang. tembang to Kowe aja lali entuk dening Lali. glali. Glatik. Glatik ki manuk neh kowe iki. aku babakan manuk seweneng bos Iya, aku roh kututmu mok cet aku roh. Niki karyane cah-cah iki lak iki to, pirang-pirang dina tak plekutho aja ngantek dolan aja ngantek lunga digrenjeng kae ndase manuk kae. iki nek garapane mlebu bos Apa? manuke Masno kae mau lho Kon grenjeng. heeh engko lek ngecat aja dibles lho ya ngono digawe galer-galer tok ngono ae Ora engko dadine ula weling tak sampluk rumah saku. lha piye bos Jenang gula. Mawi bawa menapa anu lek khusus penjan los mawon niki. Derek mawon. Nderek bawa ya oleh. Dawa kok dawa. Wong ngeten nek ngoten langsung nggih. Langsung aja Langsung. Jenang gula entuk dening glali. Mula aja Lali. aja keturon. Ben ora lali. Jenang kendul. Engko. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Oh, alah ora. Janji. Kowe janji. Bunga susah sapa sing ngancani. Nalika bunga susah sapa sing ngancani, Truk? Nek sampurna aku tetep tresno lan tetep setia ya Kang Mas Urung nate gawe gelo. gawe gelo lan gawe kuciwa Luar biasa le. Ya. kaya ning saiki Saiki lho, Wong. bareng mukti Bareng mukti. kowe konjur malah lali marang aku
ngajak padu Jangono oh Mbak Elisa iki anu wae iki pesinden mijil saka Sulawesi ning nyatane gelem geluti karo kabudayan Jawa. Jan menika kuliah wonten pundi, Mbak? Kula sakniki di kajian seni masyarakat program doktoral. Oh, kajian seni Ya. masyarakat dadi bar nyeni terus kaji ngoten nggih. Heeh. Sekolah apa Mbak mau? Mengkaji. Mengkaji masyarakat iki lho. Heeh, masyarakat. Kok dawa ngono Bas wis sinau apa Bas? Loh, ya Allah kowe iki tau mangan sekolahan ora to jane kowe iki? Aku mangan guruku kulino lek sekolah ora Bas. Oh, sik to. Kowe iki aja ngragas-ngragas. Nek sajake mangan gurune iki omong-omong kancane kok ya. Akhire di DO mlebu sekolah gurune lanang kabeh, Bos. Ya wis ora apa-apa. Aku ya sak eneke ngono. Akhire kowe dihukum to kon ngerokne brengose gurumu. Aku weroke kabeh sak bun-bunane barang. Ora cetha. Muga-muga sukses. Nempuh dokter nggih berarti. Nggih. Dokter. Pangestunipun. Bedane dokter kali dokter niku napa, Mbak? Bentennya kalau dokter itu S3. Dokter itu kan nyontek sing merekso itu. Iku dokter. Dokter. Nek dokter? Dokter ki itu S3 program setelah magister. Oh, magister. Yo sak ndure magister. Niku nggih nyontek. Ora nyontek nek Iki golek dokter suntikan. kok ya magister. Kowe ngerti magis apa ora? Magis apa? Magis apa? Magis iki buah. Manggis iku. Limbat kirane magis iki. Mas aku buah. Buah kok ya. Kok magister Manggis iki Bos, beda. kuwi manggis kuwi Bos. Ya. Kok Mbak dimanggis. Dilanjut. Zamane biyen lho. Diambali pisan meneh ya Cah Bagus. Engko digawa ning parahyangan Sunda mlaku. Aduh. Oke, ya wis sak sirmu. Jeneng kulone Mbak Elisa iki. Selamat pagi warga masyarakat Mampanan Gondang Legi nggih Mbak Elisa. Juga diaturke Soibul Bek Pak Nggorin. Bapak Gure. Berkah selalu, sukses selalu. Oh. Ampuh, jan jenang kula iki nek sing nembangke Mbak Elisa iki wis ya. Jenang tenan ngono. Heeh, modele kaya jenangi tenan ngoten. Kelet. Kelet kok kelet. Kelet. Rumah Ya, aku apik, ampuh penjiwaane. Dadi carane penekanan makna nek nggambarke jenang ya kaya jenang tenan. Nggambarne gula ya wis carane gula tenan kemlamut lah cara anune. Kemlamut ki piye kemlamut? Kemlamut cara degan kemlamut ngono tipis-tipis. Enom ngoten. Kemlamut. Iya. Iki digawa ngulon kemlamet ngene ning kono. Nino, Nana. Wah, jan najan mung sak tembang kenek nggih tombo ngantuk, tombo kesel. Iya, wong iki jenenge kerukunane kanca-kanca seni kaya Mbak Elisa iki ya ora angkuh.
tetep Srawung nyatane adoh saka Ngayogyakarta ditimbali sowan rene ya tetep gelem. Semangat, Bos. Ha ngono kuwi nek ora Srawung karo kancane ala gah adoh nggih upakon nyinden ning ngarepan. Masa nyinden ning ngarepan sing nanggap sapa kaya. Ya sapa-sapa kono kaya. Di PP ya. Muga-muga lek nempuh kuliah ya lancar. Terus ndang iso dadi dokter tenan. Kowe ya tak dongake lewa. Nggih, Bos. Tak dongake lewa. Dadi napa, Bos? Lewa iki cara asune iki. Lah kowe sirmu dadi apa, Sok? Dadi elek sak keneke ngono, Bos. Lah cara aku penginku ya dadi manten wong kowe sik enom. Lah aku ya pengen to, Bos, apa ora pengen dadi manten. Lah iya ngono kok sak keneke iku ya. Yondo intan monggo ngriki jumeneng putri karo Mega sisan gawe nututana. Nah, isuk ki wong telu ne didekne ben royong. Triple, Bos ki, Bos. Heeh, triple ki menggur saka Mbang Sri karo Kong Robyong. Mek rong desa. Wong desa. Heeh. Wong loro ki prek wong telu ki prek ya mek rong desa ta. Orang desa, Bos. Diarani Robyong ya Robyong kabeh, Robyong diarani kabeh. Bang Sri. Mbang Sri ya Mbang Sri sitok. Ah, putri neng tengah, putri neng tengah. Komposisine ditata. Men ranjol dinamik. Apa Intan golek engko ning dhuwure ki, Bot? Intan. Lah sedeng ning dhuwur kon. Wong telu ki sing ayu dhewe sapa, Pak? Sing ayu dhewe ya panggah. Sapa neh, Bos? Berapa? Tak pilih bulikku kabeh lho, Bos. Kowe ya kudu jujur ngono. Piye, Bos? Wong telu ki sing ayu dhewe sapa? Kowe kudu jujur. Ngene iki malah ndarani Renan niku, Nah, Bos. Ora kowe kudu jujur. Ayo milih sing ndi? Jujur Ayo. saka hatimu. Kowe telu nak bulikmu kabeh to. Kabeh lah. Piye? Jajal. Jujur saka hatimu. Ngono ki lho, Bos, tembung kondi. Lah iya sapa sing ayu dhewe sapa wong telu ki? Jajal. Sing ayu dhewe ya panggah sing ndi? panggah sing tengah to, Bos. Sapa? Ya iki Bu Putri lho, Bos. Ayo. Lah berarti kowe golek rai Patimu senenganmu. wedi Oh, lewat Golek apa? Pangalembono. Aku golek bayar, Bos, timbang ora cair. Kowe rumah tangga wong telu ki sing ayu dhewe sapa? Berarti yang ngelokne aku Baitan elek. Lah. Kowe engko lek dikerawu sinden. Sirmu piye? Berarti Tak omong nek mak. Nah, Iki wis iki wis. Mak ini ora nek Sing ayu dhewe sapa wong telu ayu iki? dhewe Mbak Mega, Bos. Nah, berarti Intan elek. Putri elek. Aku elek. Ayo. Berarti Mbak Intan. Oh, berarti ngelokne aku Bebut elek. Heeh. Ayu kabeh aku sing elek. Iki lho bener iki. Iki bener. Bener iki pas adil iki Pas carane. bener pancen elek. Kok suwe-suwe. Sing elek kowe iki elek ora mek wonge tok rumah aku. Ya Anu kelakuane bareng ya. aku iki mau nanggung-nanggung lho, Bos. Model iki lek kancane dipacari dikompo. Totalitas. Oh, kayak jang metu, jak dolan tukokne apa ta apa. Aku ya tukang ban lho, Bos, mane Aduh. Bos. Tembangin apa nduk wong telu ki manut kesayangan oleh. Nggih niku. Liyane Niku mawon. Wah, lah aku kok titis men di Mbak ya aku ki. Pajan Edan. sampean janda. Aku mek mak klekut ngene ki kok ya pas to. Mas kurang ngemis ning tenane. Apa? Kemis. Apa? Apa ya lali? Kok kowe rung tau roh ta iki? Urung tau ro. Ya loh, langgam kesayangan kok Langgam langgam kesayangan, Bos. rumah saku. Wah, bayangan yo titis tenan, Bos. Lah, domongi aku. Nyatane dadi loro pantes lek titis, Bos. Sing loro apa? Lah ya mun lek titis kuwi berarti dadine loro sing ning omah ki lho. Sing loro ki apa? Yo Kok iso loro iki lho? Kowe arep nyromoh? oh nyeromah piye to, Bos? Wareng drunyam. Jenenge wong titis kuwi, Bos. Titis apa? Titis apa kok ngamane dadi loro ki loro apa? Njajali aku pengen roh. Titis rasane ngono lho, Bos. Rasa apa? Rasa kok titis ki lho. Titis rasane, titis perlakuane lho, Bos. Apa kelakuan kok titis ki lho? Ngawur. Rumah saku lungguh sing penak. Sangkas ben genep ping 3. Aja timpuh, kowe iki lanang, timpuh golek nek sing bledos malah aku ndandakne. Aku iso nempel kok, Bos. Yo. Apa iki judul kesayangan? Oke. Indonesia. Iya. Selamat pagi, Gondang Regiwo. Aku rang ngamis ning atiku
ora bakal ilang jaganan tresnamu kaya dene aku kau jaga tresnamu pasake mrempangnya yen mesti cedhak